Oke nek siap. Kan Prono. Ngerti nu padake cah bayi wae ngajari kaya. Oh iya, nggih. Ya le. Sampun? Sampun ya. Engko paron-paron ya, Reng. Paron-paron. Wah. Aku gak kowe terus wae. Aku ra iso. Ya. Aku turut dadi lile. Nggih. Kulo ki ora lega rasane ngatiku yen ora dikancani karo adikku wedok. Sopo? Si pojok kono dhewe jenenge Mbak Gantara. Oh, Mbak Gantara, Mbak Gentari ya. Gentari nek bengi ini awan Gantara kok. Ya kene Mbak Gentari kene. Mriki. Iki. Ayo. Ayo mau tomo. Yen bengi Gentari. Heeh. Nggih. Yen awan tomo. Kowe kuwi. Coba tutupno. Oh, karepe ndo ngono ta? Ora lah aku bar madang kok terus bose langsung nyeluk rene kok ya. Lah iya, udah kelelet kan. Ya, anu sik dehem sik. Iya. Sing mbok tamatke apa nih to, Rek? Nute iki lho. Oh, nute iki wong matamu nang kene kok. Lah ya kowe dhewe. Oh, iya. Yo ngene kok kaya awak. Iya. Semarangan. Semarangan kendangane. Bos. Iya. Ayo terus. Aku ya gur bos. Ganggu. Jangan mirengke mboten. Gambar ke piye? Bawa niki niku apike nek putri. Wong niki Mbah Nartorian rekamane putri kok. Oh, terus? Lah mula ben Gentari mawon to. Mengke kula tak duete. Oh iya, iya. iya. Nek garek rak duet ngene iki ora apal. Iya. Ngene iki sing apal cah nom-nom. Yo yo sing apal kowe karo Ya. Apa ora beneran ya. tibane nek rahasiane. Apa? Piye? Iki swara wedok ki mung sikile mingkup. Iya. Nek swara lanang, Lah iki dijijal wae. Suara wedok. coba sing nginggoke kowe ya. Heeh, suara wedok. Yo, tak kei nggon kowe, yo. Jempole kok jahe. Kok jahe pe to? Kimpul. Kulit. Ayo. Benang raspin jalan Lanang. Reng, bagi-bagi tugas, Reng. Piye? Sing ngomando aku, sing ngegarke nyungkupke kowe ya. Ya. Ayo. Yo, saiki wedok. Coba. Ayo. Pisang ngobake Hop, lanang. raga. Ora cekok. Muni rogoe jeneng kuwi gareng. Lah piye? Diceluk kentut. Sing kendut iki mau ki lho, munine kok iki sing kendut iki. Masane nyeluk kowe ngono apa piye? Lah mirip kok Trayo. Hah? Mirip. Ya apik entut-entutane ambune kok. Oh iya. Ayo kowe saiki. Wedok. Wedok mingkup. Ya. Ketipong tansah naruntuh. Kembang gede. Nano. Kendang gede. Gawe. Gawe laga. Lanang. Oh. Wedok. Gobloke iki lho. Mingkup kok saya dibenggang ora ya. Ngene iki ya saya Ya. Apa ora